Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ingsun kalawan nyebat jenengan Allah sifatnya Allah Ar-Rahmani kang maparina nikmat gede ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahim tur kang maparina nikmat cilik ing dalam akhirat papat. Alhamdulillah tawi jenis puji kang papat iku lillahi tetep kedawe Allah. Alladzi waffaqa kang nulungi ya ladzi man ing wong syaa kang ngersakaken ya ladzi min ibadi saking pira-pira abdine alladzi li adai afdhali taati kedewe nekani leuwih utama-utamane pira-pira taat. Wakti sabi akmali sa'adati lan nyupri lewi sampurnane piro-piro kabagjaan. Wa ashadu lan nekadaken ingsun an ing satuhune kalakuan iku la ilaha ora pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu angin Allah al-muttasifu kang kapersipatan bijami'il kamalati kalawan sakabe piro-piro sifat sampurna. Wa asyhadu lan nekadaken ingsun anna sayyidana ing satuhune Gusti ingsun sadaya Muhammadan tegese Nabi Muhammad iku abduhu abdine Allah wa rasuluhu lan utusan Allah afdalul makhluqati kang dadi leuwih utamane pira-pira makhluk. Salamu ganuwunaken rahmat sapa Allah alaihi ngatasé Kangjeng Nabi wa salama lan nuwunaken kasalamatan ya Allah wa ala alihi lan ngatasé pira-pira kulawargane Kangjeng Nabi wa ashabi lan pira-pira sahabat Kangjeng Nabi al anjumi kang kaya piro-piro bentang an-nayyirati piro-piro kang madangi wasolatan kalawan rahmat wasalaman lan kasalamatan daimaini kang langgeng karone madamat ing dalam salagi langgeng opo al ardu bumi wasamawatu lan piro-piro langit. Amma ba'du anapun ing dalam sause mangkono basmalah walhamdalah wassalatu wassalamu ala rasulillah basmalah ilaih begitu. Fayaqulu mangka ngucap sapa al abdu abdi al fakiru kang butuh al muttaru kang banget butuh li rahmati rabbihi maring rahmat pangerane abdu al-alimi kang maha waru al-khabiri tur kang maha waspada li kasrati taksiri karena akeh PPK wal masawi lan piro-piro kaluluputan. Abu Abdil Mu'ti tegese Syekh Abu Abdil Mu'ti Muhammad Nawawi tegese Syekh Muhammad Nawawi bin Umar kang putra lanang Umar al-Jawi kang bangsa Jawa Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i apane madhaban madhabe Al-Bantani kang bangsa Banten apane ikliman pajajahane At-Tanara kang bangsa Tanara apane mansaan kelahirane Wadaron lan umahe Gofaro muga ngahampura sapa Allah dzunubahu ing pira-pira dosane Abu Abdil Mu'ti wasataro lan nutupi Allah fidaraini ing dalem dunia lan akhirat uyubahu ing pira-pira celane Abu Abdil Mu'ti
hadhihi utawi ikilah iki iku taqyidatun piro-piro bundelan nafi'atun kang manfaat insya'a lamun ngerasakeun sapa Allah Ta'ala alal mukhtasari ing atase kitab kang den gebag al mulaqabi kang den juluki bisafinatin naja kalawan aran safinatin naja fi usulidini kang tetep ing dalam mertelaakeun piro-piro asal agama wal fikhi lan fikih li syaikhi kedawe guru al alimi kang alim al fadili kang unggul Salim tegese Syekh Salim bin Sumair kang putra lanang Sumair al Hadrami kang bangsa Hadramaut apane ikliman pajajahane wal Batawi lan kang bangsa Batawi apane wafate nawara muga madangi sapa Allah dorihahu ing sariyane Salim bin Samir saria teh pakuburan tutamimu nyampurnakeun ya taqyidat masailahu ing piro-piro masalahe mukhtasar wa tafukulan ngilangakeun ya taqyidat muskilahu ing kaangelane mukhtasar wa tufasilu lan merinci ya taqyidat bijumalihi kalawan gemlengane mukhtasar wada'tuha nelehakeun ingsun ing taqyidat litakuna drapon yen ta ono ya taqyidat iku tadzkiratan pepeling li nafsi kedawe awak ingsun walil qasirina lan kedawe piro-piro wong kang cupat misli kang umpamana ingsun min abna'i jinsi saking piro-piro anak sajenis ingsun cupat teh lalawora wasama itu halan ngangarani ingsun ing taqyidat kasyifatas saja ing aran kasyifatas saja fi syarhi safinatin naja kang tetep ing dalem nyarahan kitab safinatin naja. Jadi matana Safinatun Naja syarahna Kasyifatus saja wa audhatuhu lan mertelakeun ingsun ing syarhi Safinah bitarajimi kalawan piro-piro terjamah bil fasli kalawan pasol-pasol atau ngebab wa ghairihi lan liyane fasli iktidaan karena anut bil kitabillahi ta'ala kalawan kitab Allah ta'ala fi kauni ing dalam anane kitabillah iku mutarojaman ngebab mufassalan tur den fasol suaron hale rupa piro-piro surah wali annahu lan karena satuhune idoh tina audoh tuhu teh bade kana audoh tuhu rujuna mangga wali anaulan karena satuhune audoh tuhu iku abasu leuwih ngutus leuwih nangiaken ala darsi ing atase ngaderes wa tahsili lan ngasilaken minhu saking syarhis Safinah wa aqhamtu lan manjingaken ingsun fihi ing dalam syarhi Safinah fasla siyami ing fasal puasa insya'a lamun ngerasakeun sapa Allah Ta'ala liyazida drapon yen ta tambah-tambah opo anaf manfaat alal awami ing atase piro-piro wong kang bodoh biaunil maliki kalawan pitulung Allah kang ngaratuan al-alami kang maha weruh wa ja'altu lan anda diakeun ingsun ing syarha Safinah kahayatil matni kang kaya ting kahematan ma'asyarhi ing dalem sarta syarah fil musabaqati ing dalem campure lituwafiqa drapon yen ta nocoki
Opo suratul far'i rupane cabang, suratal asli ing rupane asal. Fa inna syaratul murafaqati mangka satune syarat kakancan iku al muwafaqatu cocok-cocokan. Nas'aluhu jaluk ingsun ing Allah subhanahu halema suci Allah, tabaraka maha berkah Allah, wa ta'ala lan maha luhur Allah, ayyu'inana ing yen tanulungi Allah ing ingsun sadaya ala ikmaliha ing atase nyampurnaakene taqyidat, wa yuyassira lan yen ta ngagampangaken Allah al asbaba ing pira-pira sabab, fiftitahiha ing dalem ngawitane taqyidat, waqtitamiha lan mungkasine taqyidat, wa ma hamalani lan ora gawa ing ingsun ala jam'iha ing atase ngumpulaken taqyidat, illa raja'u da'wati rajulin angin ngarep-ngarep du'ane wong lanang sawiji solihin kang soleh, yantafi'u kang ngalap manfaat rajul minha saking taqyidat bimas'alatin kalawan masalah, fayaudu mangka balik opo naf'uha manfaate masalah alaya ing atase ingsun fi qabri ing dalam kubur ingsun. Li hadisi idza mata ibnu Adam, karena hadis idza mata tatkala maut sapa ibnu Adam anak Adam, yen koto amangka pegat opo amalu amale ibnu Adam illa min salasin angin saking telu, sodaqatin sawiji sodaqo jariyatin kang milik ganjarane, au ilmin atawa ilmu yuntafa'u kang den alap manfaat opo bihi ya ilmin, awaladin atawa anak solihin kang soleh yad'u kang ngaduaken ya walad lahu kedawa ibni Adam, wa ana lan utawi ingsun wa in kuntu najan ono ingsun iku lastu ora nono ingsun iku ahlan ahli lihada sya'ni kedawa ikilah tingkah wal lihada sya'ni kedawa ikilah kalakuan wal hali lan tingkah iku qasadtu neja ingsun atasyabuha ing nyarupaan birrijali kalawan piro-piro ulama rijal teh maksudna mah li afuza drapon yen tamerkoleh bagja ingsun bisubati kalawan kakancan ingsun iyahum ing rijal, lima karena barang waroda kang tumeka ya ma fil khabari dalam hadis, man utawi sapa wong iku tasyabaha nyarupaan man bi qaumin kalawan kaum, fa huwa mangka man iku minhum tetep satengah saking kaum, wa aratu lan ngarepangkeun ingsun al qausa ing silem fi mahabbati ing dalem demene rijal, li usyara drapon yen taden giring ingsun ma'ahum ing dalam sarta rijal, li hadisil Bukhari karena hadis Imam Bukhari, yusaru bakal den kumpulaken atawa den giring sopo almaru awak-awakan ma'aman sarta wong ahaba kang demen ya si mar'u ing man, wayam bagilan sayogi aliman kedewe wong waqafa kang ningali yaman ala hafwatin ing atase luput opo ayus lihaha yen tamatutaken man ing hafwah ba'da ta'amuli ing dalam sause angen-angen, nas'alu jaluk ingsun Allah ta'ala ing Allah ta'ala ayyubadila ing yen tangaganti Allah halana ing tingkah ingsun ila asanil awali maring lewi bagus-baguse piro-piro tingkah, wa ayaj'alana lan yen tanda diaken Allah ing ingsun miman saking wong tas'a kang lumaku ilaihi maring man sapa annasu manusa, li akhdil ilmi karena ngalap ilmu la li hududi dunia ora nono karena piro-piro bagian dunia alfaniyati kang rusak, wa ayyumati ana lan yen tanga bubungah Allah ing ingsun
bin nadri kalawan ningali ila wajihi maring zate Allah al karimi kang mulya fid daril baqiyati ing dalem desa kang tetep. Qala al musannif rahimahullahu taala wallahu a'lam bissawab.